Sakri lagi alhamdulillah Pak. Kek tonggone dhewe mesti para isu akeh bar Mas Kinggo. Nggih, namung 1.800.000 Pak. Lah iya to kuwi kok. Tenan kuwi. Tenan. Tenan kok. Jos. Elok ngarusi dit ki opo? Ya. Rada ngalor ndak cah yo. Aja nyedak-nyedak aku kene rada ngalor. Pak Hanu kae lho ngeti kowe wae, Pak Hanu, Pak Haji Hanu kae sing digawe. Pripun? Rada ngalor kono. Ora dek ngaler. Apa iso ngalor kowe? Dipenak-penake lho. Kowe apa iso ngalor? Pokoke engko jek siji ngkas, siji rampung. Paripurna. Thank you.
ora tekan loh mas. Sajaknya mic-nya ora tekan. Ya, pakai mic saya piye? Gak usah. Mic saya otomatis. Oh iya, mic saya otomatis. Otomatis apa? Kalau buat nyuara tok bisa gede, kalau enggak nyuara kecil. Nyuarani. Apa? Nyuarani apa maksudnya? Nek gak. Suarane titit-titit nethok ngono aku. Cek kanggo to Mas mic-mu iku? Hah? Mic-mu iku cek kanggo? Ya sok-sok. Ora nek toke kok kanggo karo sapa iki. Sayang jare kelo. Mbah Gunung. Mbah. Lah. Kayak melu-melu aku. Jumat Kliwon. Lah. Ora aja aku. Tak entekken ya Mas. Alon-alon karo Cah Joko iki ya.